Padhang kang madeg ukum. Panglimbang 5 menit dina Rebo tanggal 15 April taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 16 tekan ayat 21. Ing pojok kiwa lan tengen pekarangan sisih ngarep asrama papanku nyambut gawe, kapasang lampu sukle kang padhang jinggelang. Saka CCTV kang dipasang sacedhak kono, katon wirawiri wong padha liwat. Lumrah saben malem Minggu, aku mentelengi layar monitor CCTV kanggo mesthekake ora ana bocah asrama sing bedal kaya kang dumadi ing sawijining wengi. Katon sesawangan sajak nyubriyani. Sawijining wewayangan mlipir-mlipir ing papan kang lindhuk katutup rembuyunging tanduran. Ndak pentelengi sapari polahe wewayangan mau. Ralat suwe, wewayangan mau menek pager. Aku gage mbradat saka kamar tumuju lawang butulan. Ralat suwe, keprungu lawang dibuka nganggo kunci. Ceklek. Ayo, saka ngendi? Getakku saka sawalike kamar. Bocah asrama sing ndlewer ora tertib, ora bisa kumecap apa-apa. Dheweke ora ngira menawa aku wis nyanggung ing sawalike lawang butulan. Marang Nikodemus ing waosan dina iki, Gusti Yesus medharake jati diri dalem minangka sang padhang. Padhang ing kene bisa kategesake minangka papaning becik lan bener. Lumrah wong becik lan bener padha kepingin manggon lan tandang gawe ing papan kang padhang. Ing papan padhang bisa kabedakake antara endi sing becik lan endi sing ala, antara endi sing mbebayani lan endi sing ora mbebayani. Jroning padhang, manungsa bisa tumindak lan makarti kanthi merdika lan gambira. Sewalike, wong-wong kang tumindak ala sarta dapi rancangan ala padha migunakake peteng minangka beteng lan tamenge. Maling contone kanggo bisa nyolong, dheweke liwat papan peteng lan nglimphekake sing duwe omah. Malah kepara ana sing nyebar sirep dhisik sadurunge nyolong. Peteng ing kene uga bisa kategesake minangka tindak sesideman, slintas-slintut lan nutup diri. Para koruptor umpamane nadyan makar lan manggon ing papan kang padhang, nanging cara tandang gawene dedemitan ora transparan. Gusti Yesus sinebut sang padhang jalaran panjenengane rawuh ngasta sih kabecikan lan bener saka Allah Hyang Rama. Sih kabecikan lan bener iki kang nggawa marang karaharjan lan kamulyaning manungsa mligine ing alam kalanggengan. Wong kang nampik Gusti Yesus ateges nampik urip jroning padhang. Wong kang nampik Gusti Yesus ateges nampik Allah Maha Becik kang ngutus panjenengane. Keputusan mau kang madeg ukum kanggo dheweke. Ananging rikala wong dosa padha ngrumangsani luput lan dosane, banjur nadyan kebak ing ati goreh lan wedi, kupaya marak marang sang padhang bakal tinampa kanthi becik. Rikala rumangsa luput mau satemene wong dosa wis antuk paukuman saka kaluputane. Nanging rikala nglenggana sakeh luput banjur martobat, wong dosa mau kaslametake. Kanthi marak lan ngangsu kawruh marang Gusti Yesus, satemene Nikodemus katantang lan katanting kanggo wani ninggalake petenging panemu para pemimpin Yahudi kang blasar. Dheweke bakal antuk kaslametan rikala sabda padhang dalem Sang Kristus madhangi lan nuntun tandang gawene Nikodemus mligine minangka anggota Sanhedrin. Para tresna kinasih, kita kudu bombong lan mongko kepareng nderek Gusti Sang Padhang sarta nyawiji ing pepantan para penderek dalem. Muga kita padha nuhoni jati diri minangka penderek Sang Padhang sarta dadi padhanging pepadha jroning pejiaran tumuju Sang Padhang Jati. Suwawi sami muju. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula ngunjuk sembah nuwun awit kekeran kaslametan dalem ingkang winedhar lumantar jati diri paduka minangka Sang Padhang. Mugi ing kawontenan menapa kemawon kawula tetep tuhu ngetut paduka minangka Sang Padhang. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.